Ibu nyuwun yo nggirake tanglet Jawa kuwi. Rupane ana cacat serasine awak ning kuwi tetep kadang. Tresnanono kaya dene kowe tresnani marang awakmu dhewe yo Girya. Sinaosa kahananipun Kang Mas Uga kados katen. Nanging kula saben dinipun tansah tresnani kaliyan Kang Mas Uga Kanjeng. Matur nuwun banget yen pancen kaya ngono nggih. Lho. Kang Mas Uga. Mau tepung di wae ta, Le? Waduh. Anti kangen lho iku iki mau nggih. Nggih. Oh, piye nggih? Lancar. Dadi Legawa iki mau. Sampeyan sampun kepungu Kang Mas. Atu tru. Yen Rama ibu lan kadangmu Andaka ki bakal suwan ana yen dana mulat. Nek Legawa ora usah kuwatir, mesti wae ya dikanthi padha-padha putrane kok nggih. Mesti kemawon kados ngaten Kang. Panjenengan lan kula sarta Kanjeng Ibu ing mangkenipun suwan wonten dahana mulat cetane sampean lan kula klencer. Lancar Bu. Oh, bener Legawa. Sampean uga bakal dikanthi kali Kanjeng Rama. Aduh, alah lancar Bu. Oh, bener Legawa. Ning yen nganggo sandangan kaya ngene iki rak ya ora patut to, Le. Yen mengko ning kraton dahana mulat mesti wae bakal ngisi-ngisi Rama lan Ibu. Aku di ageman sing kados kados Kanjeng. Andaka, Legawa aja kuwatir. Diwae kok diganti Rama lan Ibu kok Legawa. Ndelek lancar Bu. Bae, lah iki nganggo sandangane kadangmu Andaka. Salin sandangan anyar. Tandangane lip-lip. Lah iki. Aduh. Alon-alon bae to Andaka mesake. Baloke Kak Teta. Boten. Lah, wis patut banget, Le. Abi Bu abi. Baloke ngitol Kak Teta. Aduh, putrane Ibu Legawa katon bagus. Ataluwun Bu. Kan bedane karo kadangmu Andaka kok nggih. Kang Mas Legawa katon bagus. Bagus. Bener. Waduh. Lho. Waduh, patut banget Legawa. Tatas Bu. Tes. Hatine Legawa. Katon bagus. Nggih Bu. Handoko! Ibune! Sesekitar Kang Mas. Aduh. Nopo wis rampung? Oh, iki kula ramane monggo. Ayo toto gendang kuda. Oh, ngaten nggih monggo ramane. Kepapian temekono ing dana mulat kuwi rada adoh. Oh, ngaten. Gendang mangkat bae. Ning kowe mau ora omong-omong karo Legawa to? Ora mbok kandhani to? Ah, iki lungane dilimpe ben ora roh. Nek melok malah ngrepoti wong. Ya? Nggih, monggo. Nek kaya ngono, Monggo Kanjeng Rama monggo. sik. Napa? Gosek lungane ditunda dhisik. Bu, Inggih kula ramane. dalem kepatian kok ana ambune ora enak iki apa iki? Lah pundi nyatane kula? Allah. Napa-napa lho ramane. Genah ambune kaya ngene. Iki piye to? Iki nyatane kula. Dalem kepatian kok gandane ora enak. Mambu basin kaya ngene iki. Wonten. Iki piye? Engko nek ana tamu gondo kaya ngene, tamune lak dadi ora krasan. Mboten sampun gagas monggo nggih tindak. Gosek, lunga ya lunga, ning omah kudu resik, ora ana wangke, ora ana batang, ambune kaya ngene. Saestu mboten wonten napa-napa. Nek menawa ana batang tikus, apa batang curut, apa batang kucing. Kemawon menawi wonten bathang mungkin abdi ingkang resiki Kanjeng Rama. Monggo. Gosek tak golekane sedelo. Wah, ambune ngene iki apa iki? Pundi nyatane ku mboten wonten menapa-menapa Saestu kok mboten ramane. wonten Kanjeng. Kok kene ambune kok kene. Batange ning jero kene batange. Ngalih. Kowe ngalih. Ngalih.
Manduli telak sikut sisan engko. Monggo nggih. Minggir. Minggir. Sikut. Wong ngedok ora resikan babar pisan. Omah ana batang kaya ngene kok kondo ora mambu lho. Lho kok ngene to. Iki lah kok gondel. Jenengan. Kok tak Monggo nggih. boleh golekane blatange. Blatang kok ambune iki blatang kewan apa iki? Bangsane apa iki? Lho iki apa? Iki jebule ora batang. Lah napa Kanjeng? Ana kewan ireng gwedi padha kirek. Mboten wonten Kok Kanjeng. ambune ora enak. Arep tak buak malah nyantal mlayu Mboten rene. wonten nggih Kanjeng Ibu. Mlayu rene. Dorong dongit pira ora? Mboten. Oh, sok gedene kaya ngono mlayu rene kok ora ero. Bu, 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 Andoko. Nggih. Jajal ke mrene. Ibune karo Andoko mrene. Ayo mlaku rene, mlaku rene. Mlaku rene, batange mang mlayu rene, batange mlayu rene, batange. Pundi nyatane nggih mboten wonten Iya, menapa iya, iya, doramane. Ora ono. Andoko. Nggih. Bu, Nggih. rene. Monggo Kanjeng Ibu. Ayo rene. Rene. Menapa doramane? Andoko. Injih Kanjeng Rama. Sini. Dewe. Injih. Andoko rene. Lah kula. Menang ngono. Ibune Nggih kula ramane. rene. Oh nggih. Dewe. Lah nggih. Rene. Ya wis rene gake. Iki opo? Arep ndi kowe? Arep ndi kowe? Ha kene. Ayo kene. Kene. Ayo kene. Maju, dodok. Kene. Dodok. Kene. Kene. Meneng. Sing perintahane sapa? Sing ngomong rene sapa? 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 Delok Kanjeng Rama telancar. Delok telancar mo. Piye omong kamu piye? Derek telancar. Arep melu kelancar. Nggih. Kok ngerti nek Rama arep kelancar? Sing dawuh sapa? Sapa? Kandhane kok piye? Nggih ramane. Eh, Awet eh. kula mboten tegel. Cukup! Arep kelancar. Lah nek nganggo ngene iki. Nganggo ini sapa? Rama mundhut iki ora kanggo kowe, ning kanggo Handaka. Lah kok wani nganggo? Pun kersane mboten napa-napa. Cukup! Dilungari, Ampun. diuculi, Ampun mo. diuculi. Kok uculi apa ora? Ayo diuculi, minggir! Ale. Ayo dilungari. Dilungari. Kek cepat. Ayo Glis. Udah. Sakit kok ramane. Lekat temen tau ora dadi kaki to. Cepet gini. Kuwi apa kuwi? Gorene. Gawananmu kuwi lho. Gawananmu. Kanggo apa iki? Tepuk golok mo. Mergo borokmu dirubung laler. Mbok nganggusa laler. Nganggo iki. Ngopo kok lalere delakku kebo barang? Nggo royok borok iki. Iki. Borok iki. Takut mo. Iya. Jadi sing loro iki.
Sakit, Bang. Sakit, Bang. Sakit, Bang. Kowe panggonamu ra ning kene. Panggonamu ning kerangkeng ngono kan lho. Cedak kandang bebek. Kok pencilane iki aku sapa? Hei! Sapa yo? Sapa? Sapa? Sebel nyawang kowe. Sakit, Bang. Sakit. Nah, anak wong tuane kaya ngene kok anak rupane kaya ngono. Coba. Iki mambu kulitmu. Monggo kowe iki ndek penyakit gatel. Hei! Upama iki terus diagem dulurmu. Andoko lek nular-nulari ben keto telek kaya kowe. Iya. Ora ikhlas. Nek andoko bagus ben ketularan kowe. Dadi elek ngono apa piye? Yo. Kon balik ning panggonane. Legowo kon balik ning panggonane. Tak ngono ora balik. Bangkal opo. Tak opo iki? Iya ngele, ditulang ibu. Alon-alon Kak Mas. Domeneng. Dilo. Dun. Dun. Sing mbok gundel-delno iku lho apamu? Bagus ora bagus, ora pokoro, arep manja, aleman, ora ndek tangan piye? Wis gedhe kowe kuwi. Maem dajak aku didulang. Ben kene kebagusan kowe ta piye? Sakit, Bang. Hei! Ibune. Wong tuwa wadon ora iso didik anak. Yo ngene iki. Bocah wis gedhe maem kok dadak didulang apa? Dadak didulang apa? Didikan cara piye ngene iki? Dadine bocah aleman yo. Ora sing nom, ora sing tuwa padha ndene. Ngelih. Pengen mam. Pengen mam tenan. Pengen mam, rene. Maju rene. Maju rene. Pengen mam. Ki, pangan. Pangan. Mundur. Rene. Ngalih. Tangan. Ayo tangan.
Mangan kok jumbuti ngono rampungnya kapan? Rampungnya kapan? Mangan kok jumbuti ngene rampungnya kapan? Pengen cepet. Mangannya pengen cepet. Sosori kaya bebek nang lho. Kurang ajar, harap galu-galan kowe. Iya. Galu-galan. Aku bapake kon maneni. Penyakit berat. Loh. Pancai. Ngewangi iki. Elek boleh wangi. Elek iku sabuk. Senangan aja mangan sego. Senangan tenang. Mangap. Ngene. Bu. Padha-padha anak arep derek bengelu. Legowo tak keparengake derek klencer. Entuk derek. Ancal mau. Iya. Ora ketanggung sepisan iki, kowe tetep tak jak klencer mergo padha-padha putra. Nggih, Kanjeng. Ya toh? Cilik-cilik kok iso. Apa? Iya. Melok klencer kowe. Melok klencer tak jak. Aku bapak sing apian. Nuwun, Mas. Apane? Bapak apian are apane? Melok klencer. Barados burung. Burung pakung. Kowe iki piye to, Bu? Bocah urung adus nganti yaene kok meneng wae. Jenenge ibu ora sayang anak. Ngerti? Najan Rama sok ngajar kowe, ning asline luwih sayang Rama timbang ibu. Nyatane nganti yamene kurang didusi to. Deleng. Klencer adus sik ya. Nggih. Iki ngono. Pak Pung sik. Iki ngono. Ben adus sik tak dusane aku. Rama sayang anak, ben ora diamuki wong wedok-wedok.
adus dhisik, mengko rampung adus awake resik budal klenjer karo Rama. Adus ya. Dipakui Rama. Tenang. Tenang. Adus. Ya, adus. Ora tak gedor. Adus. Tenang. Ya, ya, ya. Iki sing elek lunga minggat
memolo ilang saka patian. Aja digagas perkara legawa. Mati karepe, urip karepe. Lakune aku lan kuwi, ayo budal kencer ana ing daana mulat mamerke andaka Sang Prabu. Bawono. Ayo, ayo.